Bismillahirrahmanirrahim. Iki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujud hati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, kalau tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku manusa. Kula misalnya yo diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kalau nunggu izin be pangeran, misalnya be dongo supaya tidak punya masalah izin. Isine itu uang di masalah itu pantas uang menungso. Uang menungso jadi objek hukum aturannya pangeran, jadi di masalah yo pantas. Semua pantas. Jadi apa dongo izin sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Pun Gusti, pun kersane. Lah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Abdul Qadir masyhur teng manaqib, la tastarjal bana'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha. Fasallim lil kul fasallim al kul fasallim seperti la tastarjal bana'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe. Najan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe rong salat duha wis dhuwit ta ora? Wis duwe. Cina ora tau duha duwe akeh. Nggih, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga Gusti dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayat dongo seidina to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayat itu sedurunge dongo ta ora usah. Gak usah kan. Tapi nek pengiran kersane. Ya entuk. Lah nek kowe dongo syarat untuk hidayat berarti wong kafir bakal untuk hidayat. Lah ora carane dongo. Lah iku makome Abdul Qadir makom sujud. Wal bal wa halatun bika bala gawan urip. Ya wis. Pasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran menjen sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbi yang begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun maraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti itu posisi ya lusuh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buarang geni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane namarah. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bi surati sayyin min suyuhi kono pokoke setan medo wong tuwa elek terus marahi Manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Paling diwari gawe Manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa? Setan. Mana ana kiai ra tenang ketepil jareku penemune setan yo ono to kono. Lah realtine wis opo. Walhasil akhirnya nganggo Manjane. Nganggo napa? Manjane bahasa Arab ketepil lu Manjane gede, diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten wonten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan nih. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fa'ala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe wis beres. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menengok malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar tahu bahaya sampai kono.
Jibril sing masalah kan. Mau ndak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rarana terusane lho biar apa? Nanti muni ngono kan masalah kan. Ustaz Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Maksud hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsalah apa aku jaluk. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku asillah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Wes. Mulane terus ning dunia sufi ana nanduman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wah terus fatu ali buat sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fatu ali waqti ali syahidun li biftikori. Nah aku njaluk pangeran niku mau guling-gilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga njaluk pangeran mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran syahidun li biftikori. Lha iku sujud ya. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah dari ethaf cara ihya ini wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing laraf abad. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus satan niku mboten makom. Kulo di makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu ana ning urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora diduwe, melarat tenan kulo teng perantauan jenenge omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pangeran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Witik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kulo kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Panjenengan isin tenan ya Gusti. Wedhus nglahirno tanpa bidan yo lahir, sapi nglahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi akhire kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih urip. Dalam keadaan bingung ten kula salat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi kalau misalnya kalau tak mangan lalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sering. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau usul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena butuh, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu terus aku rosir ini. Pas saya saat sholat itu saya rosir ini. Iya, ajaran ini Fatihah kan. Iya karena butuh, wa iya karena tak. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Njaluk iku berarti kowe ngakoni kowe butuh Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe njaluk kan berarti kowe azal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe njaluk dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kok yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jan ngene kok gak. Lah itu rasa sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku boten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana kudu, wa iya kana sta. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok.
Wong kowe nak mbajak cawe itu kowe. Dek kita rapi gelem. Kowe bariku ke kodho kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Tapi paling gak dia seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lho ndak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cawe wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan gitu senengi sak jenis, atau seneng cah elek serakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebadah dia, paham? Tanpa ngenteni. Saya tak contoh no, misalnya Ruhin ngelamar cawe itu, ngelamar rondo ayu, urung dijawab yo, paling nggak wong kancane mendingin. Ruhin rawa pinter, tetap ada status dasar. Paham ini? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, kafir jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, mungkin lah ya, tapi yang buah mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini benar ya Iwana tu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang, ngadepi manusia sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikir itu majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, maksud aku ini kira wiridan, buang gue. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Hei para malaikatku, wong gue apa? Ngaji gue, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas warga. Wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya tidak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Lah mereka njaluk apa? Kepengin boten dun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Mereka njaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh oh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku panjenengan arep. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi menghadiri soleh ternyata takwa kita ini luar biasa. Barokah roh nih. Barokah apa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke paham ya? Lho nggih teke hadis lah, wahal au ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Mesti apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula ge seneng dina anak donga ben mustajab ngomong sing pun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji iki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gede. Mesti ro candalemu ni naudzubillah kan. Candalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia.
Kowe ojo egois. Gusti, kok donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pengiran dijawab. Aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali istiadat ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun nggo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin nek pengira. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula nangger turun kadang gitu ben merengut gitu pengen napa wae kukur-kukur napa angger eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula nangger kadang nggo diamuk bojo, kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepen ngeluh, tapi angger eling Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu kok keliru, diamuk bojo, diamuk kok guyu. Malah tertigo. Diamuk dhewe kok guyu. Wah, repot to. Lah terangno terus piye? Iya, angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya maklum, mergo Rahman Rahim mau terus. Maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Artinya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma dari kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani, Shahibu Khilyatul Auliya itu kinten murid Imam Jabir, sahabat yang ada yang terkenal jenis Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal jenis Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok matine oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo mobil oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih gini yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to? Islam to, Mas? Nyolati to. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham kowe keliru separuh. Nah, dawuhe Nabi ngeten iki. Niku rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontok Ruben atau kiai Raya Ridho ya mas. Nyora nyontok Ruben repot, jadi daerah kiai, nyontok Ruben itu mesti. Udah protes ya? Protes ya? Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi juga. Jadi ulama malah kok wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Teng sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai nduk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nek ana wong mati. Jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, nggih tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jatah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak, Mas? Ya modelnya ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kamelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling
Paling kesel iya. Ya tapi paling tua akeh aja kok. Ojo eling kesel tok. Nah itu kalau dalam hadis suatu saat ini ruang tenan nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah. Nah, Nabi itu kan muka syafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Bener? Nah, rong dinar berarti 24 gitu, 2,4 berarti sarusen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangelnya udah jenuh. Rong dinar. Padahal Nabi itu balik kanan, kundur, enggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati. Asal enggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan, sallu ala sahibikum. Tapi ke nyolati jeng ya aku ora usah. Ke nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati, supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabannya. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau balik ini balik, kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya tok hati. Pas yang mati ngoten niku saya mun mati. Macam-macam kan. Aku lagi bolak-balik digugat oleh tiang-tiang kutho, Pak Bah. Adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya. Sebenarnya mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Dewe tra itu dadi. Ada saja alasannya, lho malah. Cari tak kok alasane. Disebut kok ora siap. Lah terus ngimami dateng desa kula. Kadang ya ono guru-guru SD sing PNS wis nek kritis. Gus, badhe tanglet. Oh jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati. Dia nuakal. Lah iya wis mati ra iso nakal, sapit. Masuk. Wong nang alim, keliru ana alasan. Keliru piye tenan. Jadi keliru ana apa? Tenan. Kalau baleni malih, terus nanti yang mati misalnya bunuh diri, yang paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati, guling-gilingan nak mati apik belek itu. Tapi kudu ono sing nyolati, setiap jenazah muslim itu berhak mendapat. Lain Nabi ku, terus apa coba yang piye wae bagi korban yang mangkel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk hitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban ini yang mangkel tenan, wong utang dikemplang terus jadi melarati sak anak turun yang mangkel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing jadi korban diutangi gak bayar. Artinya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih.
Nak kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nak niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih nak menawi amrot diperunggu. Semuni nggih ora sing utangi. Buka-buka buat tergur. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep jare sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi ya lakoni gue iling-ilingan, gue kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jan kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok ya nate, istibrok ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medhun ya ditahan resik. Gus, kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing muni nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Wis mikir piye nggih Gus. Ngrame tok dene. Saat ini jok era kula nu udah rapati wajib istiqomah. Ngerti ngawiti kula tetep jadi tren. Penai terkenal ngalim kan jadi rontok wani aneh-aneh tetep jadi tren. Kula ngerjana jae wong masalah biasane terkenal nang akal kula nak kan lepas keluargane ben jalono sepuro go jaman teng donya nakal iki kula biasane. Pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati. Sampai kok cek gedeng ben nabuk iki susul mati ya mending. Dari apa? Beda ya sih. Saksi dia mantel wong wis mati kok nyepuro ora gelem. Amen sik dedang susul. Mikir waduh kok nyusul nyepuro wae kok. Mantel wong tidak apik ya angel. Saya nek pencet dedang pengen apa kan? Sul. Angel ngatur. Paham ya, jadi kalau suwon niki ngaji tenan ya, terus niki kitab Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ikhya, terus wa madaru hadi thariqah ala hadi sadda eling-eling. Wa madaru hadi thariqah ala hadi sadda. Jadi thariqah Naqsabandiyah, Syekh Qadariyah, Syekh Sadiliyah, Syekh Tijaniyah, Satoriyah, kabeh iku pokoke kancine kasil lu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi caranya ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir. Nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe. Aku iku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawabe Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane walhasil ala qawi Muhammad bin Qadir wa ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko marai dadi presiden yang buruk. Pangeran apa mbok guru iki ngono. Mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni nanti jadi presiden hukum yang buruk. Wani iki mensomasi tolonglah Gusti hukum yang tegas. Ya memang. Lalu Muhammad bin Qadir ketika dia nyolati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku izin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan orang mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo izin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ge menungso kan, nggih kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritike sapa enggak bener. Dan kan aku jawab baru kan, jawab desainnya pengen, di sini nanti sampai ini. Tapi rakyat kecewa ya mangkel loten tak. Mau angker kan tak kurangkan baturi turun terus tirai itu kemuli. Zaman kalau cek kontrak teng kota gede ini, kan ujung butuh kowe ora boten Gus mun boten terus baturi aku ya. Mau tenu teko rokokan, barokokan kemulan tirai turu. Mau terus mangkel lho lihat batu. Tapi yang greling di masuk, di makhluk jenengan. Uang masalah akeh ngono ya kok saged di. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullu. Pun Gusti.
Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Lan eling-eling dadi ati sing sujud terus sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nek nganti jenengan pirsa kula ndarani nek sepurane jenengan niku ora iso menembus tiyang-tiyang sing Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diugang salat tetap rawuh napa? Salat. Ya soal kok akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro apa Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah ini ngelane kula ijazahi si kiai-kiai biasa dadi kiai nek didang wong fasik mati kon nyolati nyolati. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam. Iku niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin gawe wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah tokoh. Tapi sapa sing GR dadi tokoh sentral. Mereka niku aku GR. Mergo ukurane dipakai iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ngape menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah pulau sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen dia tiang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan bola. Wah, iku sak desa namane nyolati. Lu sing malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok, wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ra oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Sing wani wong alim. Kan cocok kan jenengan kok wani wong limo ngalih kabeh. Bariku sing wong alim do getun. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh hasil mun mboten usah dinaro. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan nggih kula percaya teng teks niku sampean kalau enggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu. Itu wafi sabiman alihiden kullu murtaqibi kabirotin. Itu sebaiknya Yunasok di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum napa sallu ala sohibikum. Ya cenderung kowe sing nyolati ya ora usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya misalnya Rasulullah atau wali atau ulama wong sing mati oplosan sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuk kan mending ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, enggak ada nopo terapi kan enggak ada. Nah, mriki ada iki, padha. Apa akeh wong saleh? Ya bener, wong saleh mriki malah. Tapi salat mriki rapati seru, mergo nak teko terus salat mulai seru. Ndera kula seru. Ya suwana tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok, ruwa iki gelombang kedua, ketiga. Mula riyen bapak kapundhut itu nganti mangkel wis imam ora berber. Wah, dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumuno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun basake jenazah. Suwan sing ndongakno malah rupet niku. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya, di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean, dewe Nabi nak apik genang tok nang apike. Tapi di siang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis kalau misalnya Rukin mati, ya misalnya mati sampai itu, ya sampai lu jeru, ya. Nah, dia wong apik ya ben antuk apa ya? Swarga. Nak boten melarat ya senang bar. Dewe Nabi kan Nabi tak ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepet no. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik ben cepet tok kene mata. Wa intaku wa dzalik wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo elek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang dua nang wis. Jadi Nabi ngendikan dua kemungkinan nak apik ben nang swarga. Nak elek lha opo kok rumah. Wis. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma anak sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lah kok. Nah sing elek lha opo kok rumah. Jam piro ben gitu.
Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi tariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah nggih namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu. Al-Fatihah.